Taman Nasional Baluran. Jaga lestarine alam Indonesia dadi tanggung jawabe kabeh warga negara Indonesia, yaiku kabeh masyarakat lan pamarentah. Salah sawijine kementerian kang kewajibane jaga lan ngupakara lestarine alam Indonesia, yaiku Kementerian Kehutanan lan Lingkungan Kehidupan. Salah sijine kanthi netepake Taman Nasional. Taman Nasional yaiku cagar alam utawa hutan lindung sing dilindhungi undang-undang kanggo njaga lestarine ekosistem sing asli, yaiku alame, tandurane lan kewan-kewane. Taman Nasional Baluran kuwi salah sijine cagar alam utawa hutan lindung sing wis ditetepake dening pamarentah. Ekosistem sing asli ing Taman Nasional Baluran awujude padang savana, alas mangrove, alas tropis, pesisir, rawa, lan pegunungan. Ana 444 jenis tanduran, 155 manuk lan 26 mamalia. Mamalia sing misuwur yaiku banthèng. Rini lan Bima wis nate diajak bapak ibué dolan menyang Taman Nasional Baluran. Bocah loro seneng atine ana Taman Nasional Baluran amarga iso langsung ngrasakake lonton endangi alami tanduran lan kewan-kewane sing wis langka. Rini lan Bima seneng banget iso weruh wujude banthèng. Mula yen kepingin kaya Rini lan Bima, enggala gawe rencana praian semester iki saperlune dolan menyang Taman Nasional Baluran. Ing kono saliyane dolan-dolan uga iso nliti lan sinau ngenani maneka warnani ekosistem. Regane tiket kanggo mlebu keitung murah, papane gampang diparani amarga manggone ana ing sapinggire dalan gedhe Surabaya Banyuwangi kilometer 18. Arjoso Situbondo. Taman Nasional Baluran mapane ing Desa Sumberwaru, Kecamatan Banyuputih, Kabupaten Situbondo.